Ndak gage larang gak pe. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Ini jemah lagi pasare sepine ra kathah ya Allah. Lah lubang buaya kabeh. Ih, pasare sepi. Abang setengah. 18. Padha hargane. Lah dalah. Padha nggih. 16 setengah, 36, 16 setengah, 16 setengah, 5, Jemah lagi Mbak Rana wong. 126. Dah. Cantik menjadi apa film no? Sama cilik. 126 ya. Ki sing ki. Sing 1000 kaya abang-abang, Mas. 126 kok njaluk abang-abang. Iki lho Pas. pas duwe em. Oh, ndokem. Iki aja ngono kok. Oh iya Yo, iya. Pas yo 126 kok Iya njaluk iya abang-abang. iya. Pangan pisan itu. Wes, ada abut ya. Aku engko sik. Gak sik Mbak, aku blonjo kurung itu Mbak. Mbak Yun, sesuk menyang kok ora? Ya wis sesuk ae aku mergak iki ape jek ngurusi adikku. Mas Kermani endi? Ini beras apik ora? 14 kok ngene DA sih. Ki oman. Ora kok ngene DA. Saya kira kok nglebok. Terus 30. Mbok lepoh, Mak. Gak. Iki 10. Sama siji, Mbak. Sama siji. 30 mbok 10 sama siji. Ya kan? Jadi ini jadi 40 Mbak ya. Kurang 40 nggih. Apa Mbak ya? Nggih, nggih. Apa masak mie, apa bancakan sawah? Apa mata Wes, kosong Mbak? Ndek sore wonggonku wis waki. Mata kosong Mbak mojoki nggo. Ya mesisan ngono. Iya iya. Ya Rek. Yo. Iki jane banyu apa ya, Mbak? Lah yo terus. Anu ndelok kowe ndek kaset apa ora mleset wong iki? Iki ketoke wong tuku iwak iki. Apa tuku apa? Ndelok iki gak ndek kaset. Iki bocah cilik jerut iki. Gak ya. Paling banyu sapa? Anu. Ikan aku ora. Sudah? Itu beras. Wis yo. Sampun. 3, 4, 5, 7,5. Enggak panen, Mas. Iki kemiri sing saithik endi? Iki ya saya. Piro? 3.000, 3.000. Piro mang? Itu setengah. Gak enek receh, Sus. Aku yo ora duwe. Gak enek. Namat gene. Aku lenga sak botol. Botol gede. Iya. Itu setengah. Yes. Deh. Ngopeni wong apa? Gak. Kak. Wong kandang. Ayo, Dek. Oleh. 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 Oleh ngono lho. Oleh.
Ya campur sing. Nek Dik, iki duweke Dik ame tangan kene Dik. Nek brambange. Wis. Prei, Mbah. Loro ae jeng. Alah sutan nek ora prei tak gondol. Awas piro iki? Pengen oseng kangkung. Terus dikai saus ngeri iki. Iya, sauri. Malah larang sausé lho. Larang sausé. Apa sutah ra takok. Sing penting enak kepangan dhewe ya, Mak. Ya. Untuk pesanan kerupuk, Mbak, 150. Kok goreng kok ora dengkek Aku nang. lho pengen kerupuk mie nganti saiki. Kowe iki nek duwe anak SMP apa ora, Le? Gak duwe Kowe SMA. kenal kowe sing SMP wong Kapuan dulure Mbah Nang Mudin. Kok tak titipon nek yo sesuk. Nang model Yo wonge lemu. Ndrek lho sing anake SMP. motor. Kok tak titipon. Wes tekan iki kok Wes tak dine ana nanti ya. urusan. Apa kuwi kemiri? Ampun. Rasa rewel tak bidik kita dulu. Mal rasa nyabrang. Diantri Mas kokono iki. Lho, Mbak Ngas ra tau ning sawah. Sawah meh meteng ke lho. Delok cilikane kok gak nang omah. Mbak, kerupuk, Mbak. Pilihno, Mbak yo. Sing utuh. Kacang setengah kilo, Yan. Ayo turun kacang setengah kilo. Gula abang sing apik sing ndi sing elek sing ndi. Sik aku mang sik Turun apa ya? kacang setengah. Gelabangnya piro? Sik Yan aku mang wis tuku porong ning ndingi aku jek duwe. Prei iki kok anak wong pesen kerupuk 151. Gorenge ora degleng. Kayak gula pasir seprapat cangking kok nggodhog wedang. Yo setengah. Kepe ya. Bos iki piro? Piro sak bos ngono ki pirang biji? Kayake dadi 150. Dadine ya dhuwit 50.000 gorenge degleng apa ora anu ayan. Lah nek urung sambele, pokoke nipis bathine. Kuwi liyane aku nek iso awang-awangen. Ndas sampe mergawe apa leh kaya ngene. Mergawe apa ya nalung ndang ya sithik-sithik mlaku. Iya lah sing wegah goreng kan Heeh. Iki aja wis ngetel dodolno males. Jambu alas kulite ijo. Sing digagas kaya gendruwo. Ada gula. Anak semut. Oke. Kayak sing ngemekno kerupuke. Apa lagi teko neh kerupuke? Yo. Layak man menik-menik. Alah, Mbok. Wis, Mbak, kae didol iki anu. Kaline banjir. Oke, guys, kita oseng-oseng kangkung. Bar ke pasar ki mang oseng kangkung. Pakai sauri saus ngeram. Ku mulai jam 09.00 duwene pawon iki dadi wedhus. Tak nyelepo dulu. Wis, karek jajal, Mbah, rasane kaya apa? Rasane kaya apa? Pedone gak usah, ayo udah mulai kok malah.
Lah diusung. Ini kerontang sih. Oh iya. Sing penting ki lawahe matang segane keri. Rasane kaya apa kangkunge dadi jajal. Halah kok lagi bar mangan kok bingung. Enggak tekno ki lho ciduknya. Hei. Sing Meduk kangkung. ora kok. Lah yo mbuh wong tak ungkep. Iki maksudnya. Gungane uyahe. Enggak kerang asin sithik. Entar urung tak kek uyah kok. Uyahnya belum. Ya, krengos. Ki. Ditutup sedilek kok dadi. Wis mung sing pedo pisan kok lagi sego. Yo, ngono-ngono wis mateng. Iki wajane. Iki. Cokot. Halah untune ra Pedas. nyokot. Jek akeh uyahe urung. Jok minggu balam ra wong sak jiaga tak bingung. Wong apa iki? Wong apa kuwi jenenge ngono. Wong jalan-jalan. Lho. Aku ki kaya roh. Nang wong nang Klaju le. Heeh. Walah, yo ngresuk wagi wonge. Kowe dijak pari? Aku dijak wari ndek kae tau. Minggu dina minggu. Yo, bola. Wong lanang wedok. Heeh. Yo ning Ketoke yo nang Klaju ketoke. ning laju rak sing digo lari-lari ning lapangan. Iki nek ora ning lapangan. Ora patek kan aku. Jajal medhuk borong. Wis. Engko mek nek mek. Ora Nggo wadah atun. metune pera tegas kopi. Jajal sing mbah engko mbah ra medhuk malah. Doyake tedas untune mbam sik rangah kok. Alah medhuk-medhuk kok Yes. bingung. Wis gentan pedo. Seneng ora kok. Hah? Regane itu mbok gula. Uyah, kecape kuwi. Pokoke kecap ana. Lho kecap sauri kuwi. Kayak uyahane sithik nek legen. Tak kira ki ora dapat lho kok. Kasinan yo ben. Engko mek ada atom kowe. Ana ada atom. Wis Ora pokoke kecap mas aku ra. kecape sauri kuwi. Wis ki ngoseng pedo sekalian. Ayo, ayo. Hah? Atomku nang ndi? Lah kuwi lengane kuwi ning kono. Oke lanjut ngoseng pedo guys, timbang urung mateng. Di rongane iki. Kuwi ning wajan. Iki, Iya. masa ki lengo. Lah kuwi apa ketoke? Dik, lengo, Dik. Alah tak kira banyu. Banyu apa? Banyu mili. Aku wis sedih manci ki apik-apik berat apik. Ora enek sing manci buntu. Lho. Kuwi kopyoke ning lha kuwi kopyok resik. Kuwi lho banyune ning majikan. Ora telek pedo. Duh, panas. 3.000 ya, ya sakmono kuwi. Pancen. Nah. Betul. Hotel sing cilik ki nang ndi? Ora temok mbah iki aku nduwe hotel apik lek Oh, meni-meni. iki tak tunggah kok. Ora rak sing ndek, enek-enek sing mbah digawa tikus ngene iki. Ngomong betul. Enak wis. Medhuk ketok enak pedone ya. Yo, ki ora nek ngono. Molina. Yo, biasane ada ya ngene. Enak wis kok bingung. Wis, mengane nek kurang.
Jembut apa? Jembutnya jendengan. Pak. Oke pemirsa, wis mateng iki, mae libur untuk pesanan kerupuk ngetero ning Ketapang. Hari ini kali ini banjir. Kimang blonjo dan masak dadi siji. Oke, jangan lupa ditonton ya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Oke.